Wis, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi masih bersama Mak nih, halo pemirsa. Mau duduk. Selamat malam buka berkah pemirsa. Iki lho yo, tanggane Mak iki ora krungu kabar moro-moro ki mapat poso bancaan ruwan pemirsa. Ya jadi gini nggone Mbak Ru moro sepuhe. Gue Wira. Ya moro sepuhe Tika pemirsa. Berkati. Ada apem seperti biasa. Kerupuk. Ini. Roti langsung dimakan buka iki. Ayo Kak, pindah tak dulang. Ayam ketaki pemirsa, kene ayo. Ada momoh, tahu, Iya, Kak. acar, mie. Aku mek tahu mbak iki. Ya, ndang kene. Mak acang barang bacang ngene. Mana baskom. Makne kademen pemirsa. Gimana tuh, ya, Mak? Kadem. Kentaki, makne bersama tahu. Mam, ada kentaki. Saya tak dulang, Pin. Memang makne bajik, kalau biji. Sikile sing apik. Kayak sama acang kene kowe. Sini lah, Pin. Aduh mulai banyu. Tak dulang. Mam, dewe. Kis mulai pertama pemirsa aku moro-moro gerak. Pin. Sesuk enek, sesuk iya. Ayo buka berkat, monggo pemirsa derek buka berkat terus ken yo ben. Sudah ya. Hawane tapi wadem ya, Mak. Iya. Aku tanya ini kok Aku yang kudu kering, Mak. Kulo. Aku yo yo play. kok pengen ya. Karena ya deh. Aku mbek tamu. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ya? Nah, coba ini kok sampeyan mata. Dicuwil. Tahu kowe paronan. Ora nek abine kok. Lah iya, ora nek abene pemirsa muga ya mburi ya. Sebelahnya aku loh. Mbah Jujilan. Sing duwe langgar. Pertama mumpung harga-harga belanja rung mundak pemirsa. Masalah perpekan apa-apa larang. Maknya acara apa, Mak? Atas apaan? Atas. Wes seneng. Kalau ini baru nih masak jos. Iki ibene Bu Sasan. Iya. Iya, lali mak. Biasanya kakak Yami muslimatan kok. Maes. Biasanya kakak mami. Iya. Lah kena mang teke sego goreng mak damis nak. Latan kok muslimatan mengkaroh kowe. Oh, iya. Ora mbah, mesti mantan ketiga jam 1 ya, masuk rewang nang ngene wong gak pe medhot ya. Ora mbah, wong mesti mantan kok. Wong rewang ya sak bare mbah. Enak pemirsa. Anu, Jangan supaya gampang berkat. Ini kan harus dirundung ngono ya
Beda. beda. Bapak nesu. Bentarnya mangan dhewe. Mana enak. Pengen nang kerupuk ngene beres. Hah? Kadang wae goreng iki nek sing anu untung nduk ya. Enak, kerupuk barang kok ya enak. Putuku ya. Ngene blok kene apa yang anu biasa sampai masal. Nantakne langgar. Tapi ya pas anu wis poso ya. Ya nek ater-ater tetep kejek. Nek bantakan wis dadi siji nek blok kene. Kira-kira pemirsa ya. Kabeh kene keluargaku kabeh ya tanggane ya nduk ya. Arep ning Langgar. Dijak bancaan apa jenenge iki? Ning Langgar pemirsa. Unine ngono jarine. Kirim doa nang langgar. Ya kirim doa ning Langgar. Nek lingkunganku kene nganu guys, kompak kabeh gelem. Nah, iki ya. Nah. Betul senenge. Ngomong Ayam Kentucky. Suwi ya kamang Kentucky ya lho ya. Dadak oleh ampeng momoro-moro. enak ya. Ini kentang apa ya, Mak? Apa timun tuh apa ya? Masa? Ini wortel. Kentang digobek. Kok kentang? Timun Timun. apa kerai? Aku mikir apa tak seneng. Rasanya oleh rasanya dia. Mak niki masakan acar ki enak, tapi ki ndek ben mulo aku ki jarang mungkin. Aku dhewe lho ora tau masak ngono kuwi. Aku sing dhewe iki tak kai Pak iki. Tapi kan aku gak aku ngendone kae lho, gak tau masak. Apa men? Enak. Mane mah yo romanan. Sadah nih tangkap kandas. Laki lho, Mak. Yo. Oh iya, Mak. Dengeran, Pak. Ngene pemirsa wis cara mapak porong pemirsa. Nang Surabaya wis mulai. Mulai. Nek bancaan diterterno kok. Mak niki ya bantakan ning Langgar. Kirim duwone. Cuma iki sok nek pengen wong tau diteri tanggane tetep ngeteri basa apan-apan pemirsa. Pokoke ya hari-hari iki lah, sasi iki. Pokoknya nek rata-rata nek saurung poso ya nek gak dibareng napa bancaan. Roh dinane Mak ya. Lek cuma tak bian. Lek. Itu bancaan. Ning musola apa dah? Situ dian sok tak bian tak info su.
tanggal-tanggale ngono lho, Mak. Tapi denane tonggon-tonggon mak niki padha teko rene. Kan yo nek teko kan luwih jelas. Krungu surwing-surwing pemersano yo den ya. Denane kesung iki yo padha teko rene. Ceto bancane nglanggar apa ora ngono. Yo muni sidong kan wis krungu jelas. Saiki lho suwe-suwe iki ya padha-padha lho. Heeh. Dadi melok padha-padha. Wong Jawa ki ya iya pemirsa malah Wis kabeh. malah kompak. Sing cedak masjid nang masjid, sing cedak musala nang musala. Malah wis denane kesuwi kok ya. Wis suwe nek kena telaga. Aku mangkakna sripah ku nek oleh berkat digawa rene oleh kok langgare iki mang. Mesti ditero rene. Eman iki aku. Tangane. Ngene iki lho, Mak, nek dikeki nangka enak, Mak. Enak aku tang kadang-kadang iki gak tawar ku tang sembuh. Delok nang ngene. Sing tawar yo gak apa-apa. Apa kemana? Ada. Kan tak paman saja kapan sih? Esok ah. Mangan sore iki yo ngoyo ngono yo gak tau berkat iki dikira kentek yo rantek. Iki ngene berkat sing kula godhong enak. Oh, iki gantane wong kentung tengah. Iku enak tampur-tampur godhong sembarang iki. Enak. Nek kok kedebukan delok genten? Mama, Hmm. HP ku nek cerita. Fotonya ora tak isi. Enak kok mbok dolanan, Pak. Kan dari gak tau man berkat, gak tau man apem. Alhamdulillah rabbil alamin. Aku ki mangan pemirsa. Nek wis saiki wis kaduan yo. Ya ben ki mangan rek rino tek wengi tek awan ki akeh saiki jauh banget. Lek Dok. Berapa? Berapa? 13. Ki mung ceritane aku ki ya gak ero nek Mbak Ruki. Apa ki jenenge mapak poso ruwan pemirsa ya. Bacaan 12. Aku mas gak kok iki karek saithik. Jenenge ya nyolokno pemirsa yang karek saithik. Karek sego adem sak manganane Mbak Raji. Nyolokke sego. Jenenge ora aku ngerto lah ya. Iku bancaan ngono. Segoku mateng oleh aturan ya wis ngateng sak gelas tengah. Jenenge wonge ndak jagake pemirsa nek wong jagakno ki ora gak apik. Ya sesuk digoreng-goreng nek ora kepangan. Ya Nduk. Oleh berkatan wis dipakan ya berkate lek wadang meng uta sak gelas setengah. Wis dia mani pamit memang bantane buka berkate Mbak Rum. Muga-muga Mbak Rum ya paling ngeceki buah-buah. Oleh kentung donga, muga-muga bermanfaat. Pokoknya ya paling berwaras, panjang umur, pemirsa juga paling ngeceki lancar. Mani pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.